Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan rahmat, hidayah, berkahipun Allah Subhanahu wa taala, Gusti ingkang Maha Wicaksana. Mugi tansah kasarira kita sedaya. Para rawuh ingkang kinurmatan, Bapak saha Ibu guru, para juri ingkang linuhung derajatipun, saha kanca-kanca sedaya ingkang tansah kula tresnani. Sapisan kula badhe ngaturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala, Sang Hyang Widi Kang Maha Kuwasa. Amargi kanthi sih rahmatipun kita taksih pinaringan nugroho kasembatan saha wilujeng, saengga saged makempal sesarengan wonten ing papan punika kanthi rahayu liring sambikala. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan, wonten ing wekdal samangke, kula pun Zakiyah Gunsya Febiani badhe ngaturaken sesorah kanthi irah-irahan Sumpah Pemuda minangka candra sengkala persatuan bangsa. Para kadang muda taruna ingkang cinaket ing manah, satunggaling prastawa agung nglantarakaken bangsa Indonesia tumuju pepadhan. Wonten ing 28 Oktober 1928. Nalika semono, para nom-noman ingkang cetha kayektenipun dados gegeden bangsa sami nglairaken ikrar suci ingkang lajeng sinebut Sumpah Pemuda. Ikrar suci punika kaperang ingkang angka setunggal ngakeni lan ngluwuraken tanah air tunggal, tanah air Indonesia. Saklajengipun ngakeni lan junjung bangsa tunggal, bangsa Indonesia. Ingkang angka pungkasan ngurmati, ngugemi saha ngginakaken basa persatuan, basa Indonesia. Ikrar suci punika ngemu makna agung. Kados unen-unen Jawa, rukun agawe sentosa, cerah agawe bubrah. Kati guyub lan nyawiji, bangsa punika saged kiyat lan jumeneng agung. Nanging kosok wangsulipun saged tremo ambruk tanpa pamrih menawi tansah padudon. Semangat Sumpah Pemuda dados pepadang. Kadya lintang sumunar ing peteng minangka panjurung dumateng kamardikan bangsa Indonesia tahun 1945. Sumpah Pemuda sanes sejarah kang kinucap. Nanging pepeling, piulang, saha pepadang kang kedah dipun nugemi. Kados unen-unen, jer basuki mawa beya. Sedaya gegayuhan luhung mesti butuhake perjuangan saha pangorbanan. Pramila saking menika, generasi muda kedah tansah ngudi kawruh kanthi sregep, nguri-nguri kabudayan bangsa, jaga kerukunan, saha ngurmati basa persatuan Indonesia tanpa nilar basa daerah minangka pusaka adiluhung. Para rawuh ingkang kinabekten, Sumpah Pemuda sampun nyawiji manah ing bangsa punika minangka warisan saking para leluhur kang kedah dipun lestarikake. Awet tanpa panjurung punika, bangsa kita mbok bilih boten saged gayuh kamardikan saha kamulyan. Kita minangka putra wayah bangsa wajib ngugemi lan ngrasaken semangat Sumpah Pemuda kanthi tekad kang mantep. Supaya bangsa punika saged jumeneng dados negara ingkang mulya, tentrem, karta, tata raharja. Nuwun dumateng para rawuh sami, kakung sumawana putri ingkang dahat winantu pakurmatan. Mekaten sesorah ingkang saged kula aturaken.
mbok bilih wonten kiranging atur mawantu-wantu, kula nyuwun samudra pangaksama. Mugi Gusti tansah maringi bangsa kita pepadang, nugraha saha kawilujengan supados saged nglestarikake semangat Sumpah Pemuda minangka pondasi persatuan lan kemajuan negeri. Cekap semanten atur kula. Wabillahi taufik wal hidayah, warito wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.